nduk donya sukses, nduk donya apik. Berarti sama kudu mergawe, kudu golek duit, kudu sugih. Gak njaluk-njaluk. Iki wajib hukumnya. Baru wa fil akhirati hasanah. Nek sama duit wis akeh, wah ibadah iso tenang, ngaji-ngaji ya iso aman. Tapi nek gak ada duit, wah gak ada duit iki sarasar sing ngaji. Tapi nek duit akeh tenang, ibadah ya tenang, sembayang tenang, mau gak diutang. Apa utangnya puluhan juta atau ratusan juta, sembayang bingung iki. Kayak takbir wae iki eling utangku sakmene. Gak tenang kan. Jadi pendapat kula ya, sama nek saged teng donya niki sukses pokoknya. Secara materi, secara nampungan kudu sukses. Mergi dalil niku Kanjeng Nabi sing ndonga niku, fit dunya hasanah. Karena kita tidak bisa sampai kepada akhirat dengan baik kalau urusan dunia tidak beres.